Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'du. Sugeng enjing Bapak Ibu saha para rawuh ingkang kinurmatan. Ing dinten menika kita sami sesarengan nglantaraken panyuwun dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala amargi kanthi rahmat lan panganyomanipun kita saged bebarengan wonten ing papan punika kanthi sehat kagem memetri pangetan dinten pendidikan nasional tahun kalidasa selangkung. Bapak Ibu Kepala Sekolah ingkang kinurmatan, Bapak Ibu guru saha karyawan ingkang kula tresnani, saha para sederek-sederek siswa-siswi ingkang berbahagia. Kula minangka pranatacara badhe ngaturaken runtuting tata adicara ing dinten menika. Pilih adicara ingkang sepisan inggih punika pembuka. Ingkang angka kali inggih punika nyanyiaken lagu Indonesia Raya. Adicara ingkang angka 3 inggih menika sambutan kepala sekolah. Adicara ingkang angka sekawan non inggih adicara utama utawa inti. Ingkang adicara pungkasan inggih menika donga penutup. Monggo panjenengan lan kula murwakani adicara menika kanthi waosan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Matur nuwun, mugi-mugi kanthi waosan menika saged dadosaken lancaring acara dumugi punak. Amin amin ya rabbal alamin. Acara ingkang kaping kali inggih punika nyanyiaken lagu Indonesia Raya. Kula nyuwun dumateng panjenengan sedaya kersa ngadeg langkung rumiyin. Matur nuwun sanget para rawuh kersa lenggah malih. Acara ingkang angka 3 inggih menika sambutan saking Bapak Ibu Kepala Sekolah dumateng panjenengan kawula sumanggaken. Matur nuwun sanget dumateng Bapak Ibu Kepala Sekolah ingkang sampun kersa maringi sambutan. Mugi sanget maringi pepandang saha motivasi kangge kita sedaya. Para rawuh ingkang kinurmatan, acara angka sekawan inggih punika acara inti pangetan dinten pendidikan nasional. Mugi kanthi acara punika kita sanget nglebeti makna lan nglestarekake semangat pendidikan kados ingkang sampun dipundhawuhaken déning Ki Hajar Dewantara. Kagem ngatur jalane acara inti, wekdal saha papan kita aturaken kanthi hormat dumateng panjenengan Bapak Soleh. Matur nuwun sanget, mugi acara inti punika pareng piwulang lan pepadang kangge kita sedaya. Ingkang adicara pungkasan inggih menika donga panutup ingkang badhe dipandhegani déning Bapak Rahman. Dumateng panjenenganipun kula sumanggaaken. Mekaten wau runtutin tata adicara ing dalu menika. Mugi-mugi sedaya ingkang sampun kaleksanan saged nambah manfaat dumateng kita sedaya. Pungkasaning atur kula minangka pranatacara pilih kathah klentak-klentuning atur kiranging trapsila lan subasita kula nyuwun agunging samudra pungkasami. Akhiron wallahul muwafiq iya aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.